Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kades, Bapak Perangkat, mugi warga desa. Selawat ugi salam mugi kalipahaken dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu warga desa ingkang kula hormati, ing kesempatan menika kula mewakili warga desa badhe ngaturake sambutan raos syukur dumateng Gusti kaliyan dumadi ugi dhateng pihak-pihak ingkang sampun mewujudake pembangunan embung desa. Amargi embung menika saged penting damel pengairan sawah ugi warga desa, sehingga warga desa saged ngatasi ketahanan pangan ugi saged makmur mulya lan gemah limpah jinawi. Monggo warga desa kula aturi saged jaga keamanan, kebersihan ugi faedahipun embung menika. Mugia embung menika saged langgeng damel panguripan warga desa mulai sakmenika ngantos anak putu kita ugi saged menika paedahipun. Mekaten atur kula teng dan kesyukuran embung desa. Wonten kekurangan pun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.